pendusta agama sing disebut wonten ing surat Al-Ma'un niku wau intinipun adalah alladzina hum an sholatihim sahun, yaiku alladzina rupa wong akeh, hum kang utawi alladzina iku sahuna lali an sholatihim anduh saking sholati alladzin, yaiku wong sing durung paham, wong sing durung saged mraktekake, wong sing antarane fi sholatihim kalih an sholatihim niku wau dereng sepadan, dereng sesuai. Jarine apik ning Jakarta mlakune kok ngetan, jarine Allahu Akbar tapi piyambake ingkar karo kemaha besaranipun Allah. Mula niki kenapa surat niki wau cara kangge kula lan panjenengan umumipun datang sedaya umat Muhammad, umumipun malih datang sedaya tedak turunipun Nabi Adam, bilih ayat menika amat sangat penting kanggini orang yang sedang beragama atau mengaku dirinya telah beragama. Mula nak ana wong ngaku Islam golek ana sik surat Al-Ma'un, nak wis ketemu wacanen pahamono cocok ora antarane ayat Al-Qur'an kalian diri wong sing ngaku telah beragama Islam niki wau. Mula kanggene kula lan panjenengan nyuwun sewu, saat niki kula lan panjenengan dereng dugi tenggene zona aman. Mergane nopo? Mergane kula lan panjenengan dereng saged muwafaqahaken, nyocokaken, nyesuaiaken dawuh ingkang wonten ing surat Al-Ma'un kalian kepribadian kula lan panjenengan. Monggo kita kaji malih. Orang-orang yang dusta dalam beragama, orang-orang yang telah bohong, membohongi Muhammad, membohongi nenek moyang saking golonganipun para anbiya wal mursalin wal auliya syuhada was sholihin, langkung lahung membohongi Tuhanipun piyambak. Sinten tiyang kala wau? Dialah wong sing ngaku salat tapi perilaku sehari-hari ini tidak sesuai kalian isinipun salat. Monggo kita kaji. Fawailun, belum beruntung. Padahal dawuh qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Menurut ayat niku jelas orang-orang yang khusyuk di dalam sholatnya, orang-orang yang khusyuk ketika sholat fi dalam artian 5 waktu 17 rakaat niku wis dianggap apik. Mergo niku makom derajate nembe fi sholatihim. Ning ketika kula lan panjenengan niku wau manggon wonten ing makom kedua dari derajat pangkate salat, kula lan panjenengan diemotake dening Allah. Tahukah kamu orang yang mendustakan agama ketoke salate 5 waktu khusyuk, ketoke salat 5 waktu plus qobliyah ba'diyah plus salat sunat bengi awan esok sore iku mau ketoke istiqomah, ora tau pot ning iling-ilingen alladzi yukadzibu biddin, ketoke wong iku mau salat ning sejatine dhewe durung direken salat. Dadi tembreki la mulo dawuh qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashiyun, orang-orang yang khusyuk di dalam salat 5 waktu iku nak cara makam derajat pertama yaiku makam fi salatihim pun disebut aflaha.
Tapi ketika kulonan panjenengan mlebet wonten ing makom derajat salat sing kaping pindho sing disebut an, ya iku laku ning salat lima waktu, ternyata ayatipun ngandhakake fawailun, mau disebut aflaha, saiki disebut fawailun, celaka, ciloko, durung bejo, ijih nasib. Sopo iku mau wong sing wis nglakoni fi sholatihim, meskipun iku khusyuk, ning nak an sholatihim iku mau durung khusyuk, iku sih disebut mukadzib, ya iku wong sing dustakake agamanipun Allah. Niki saged dipahami ya. Niki termasuk ayat kang dinyadarake dhateng pribadi kula lan panjenengan. Aja gegampang babakan agama. Lah wong fi sholatihim kula jenengan mawon dereng jejeg. Apa maneh iki engko nek wis nyandak an sholatihim. Padahal an sholatihim iku mau mengikuti fi sholatihim. Tidak mungkin orang yang tidak melakukan fi sholatihim kok dia bisa an sholatihim. Iku tambah ngapusi. Coro bahasane misalnya enten istilah sholat lima waktu iku ora wajib. Si wajib iku mau ya lakune. Gawe apa sholat teklak tekluk lima waktu ning nak ijeh ora apik, ora rukun karo tonggo. Lebih baik rukun karo tonggo ning ora sholat daripada sholat lima waktu teklak tekluk ning jebule elek karo tonggo. Niku podo elek podo salah. Ngeten iki biasane nggih enten sing ngomong mboten saged. Kok digawe hukum dhewe niku mboten saged, kudu ana pangkeme. Kudu enten watone, aja waton ngomong ning ngomong nggawa waton. Lah kok ora penak. Salat lima waktu iki entuk apa? Hukum untuk ganjaran di ganjarane. Lah nek an salatin jelas nek nyambut gawe entuk duit ku ganjarane. Aja dipadake deloken sik fi karo an. Mula dawuhi cara tenggene ilmu nahwu mbektone niku fi dzaraf mazrub. Nak tenggene an salatihim niku maknane anduh, berarti keluar dari fi, keluar dari dzaraf mazrub. Cara ibarate nak salat fi niku ibarate di dalam ruangan, nak salat an niku di luar ruangan. Niku cara tenggene ilmu nahwu niku ngoten. Lan kok nak kulonan panjenengan ora fi jug-jugan, mosok rano nyawane kok iso obah. Ya mboten saged. Lah nek ana nyawane kok ora obah, iku ya malah nggenah meneh. Mula fi niku nggambarake perjalananane sang ingsun diri kula lan panjenengan balik ning ngarsanipun ingsun sejati. Niku fi. Dadi nyuwun sewu, aja dianggap sepele ketok ngeten. Ning iki adalah mi'rajnya ingsun diri kula lan panjenengan tumuju melesat wonten ingarsanipun ingsun sejati. Dia Allah dilaisa kamisli syai'un. Mulun diarani fi, di dalam diri. Merga mi'raj itu bukan di luar, tapi ke dalam diri. Mulo ono unen-unen, jangan kau cari Tuhan di luar diri, kau enggak akan ketemu. Carilah Tuhanmu di dalam dirimu sendiri, kamu pasti akan menemukannya. Mula kula jenengan diaturi qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un.
diarani aflah, muflihun. Diarani wong sing wis bejo, wong sing iso mi'raj, ya iku salat khusyuk di dalam dirinya. Ning nak diterusake tenggene makom kedua, ya iku tenggene an salatihim, belum cukup. Khusyuk di dalam diri iku tidak menjamin muflih, keberuntungan, kabejan kanggini diri kuno dan panjenengan. Durung mergo napa ayat ini mangke arwaita ladhi yukadzibu bidin fadzalika ladhi yad'ul yatim. Niki terjemahane niku ten mriki fadzalika ladhi yad'ul yatim wala yahuddu la tu'amil miskin. Mergoni enten ayat 2 dan 3 niki. Mula nak diterjemahake. Buktikno salat khusukmu, buktikno mi'rajmu ana ing sak jabani awakmu. Mat Muhammad, nak awakmu wis iso mi'raj, nak awakmu wis iso balik ning ngene ingsun aku. Ingsun aku Allah dilaisa kami sedih syai'un. Apa mau cuma begini? Mentua muduno coro bahasa. Mulu ketika Kanjeng Nabi Muhammad mi'raj, coro bahasa nih, ketemu dengan semuanya, Kanjeng Nabi ora pilek-pilek, langsung mandap malih. Mulu ketika kulon jenengan sudah menjalankan fi sholatihim, ketika sang diri niki wau sudah bisa mi'raj kembali tenggene asal usulipun, aja mandek ning kono. Nak kula njenengan mandek tenggene gum liwang liwung, akhire napa? Raga tidak ada aktivitas, akhire dunia sepi, bumine raga kula njenengan iki tidak akan ada aktivitas. Mula kenapa disambung fawailun bejo kanggone wong sing iso mi'raj kembali kemene sangkan paraning dumadi ning iling-ilingan tiwas awakmu iso tekan tenggene sangkan paraning dumadi ning nak durung iso ndulungake, nak awakmu durung iso mbuktekake, nak awakmu durung iso ngejawantahake mi'rajmu ning nggone masyarakat, ning nggone jagat gumelar, awak mu durung disebut qad aflaha. Mula dawuhi pun fawailun. Nasib iki mula dihati-hati. Kula njenengan ketoke khusyuk fi salatihim ning didelokan salatihimipun. Kula njenengan nyuwun sewu. Allahu akbar. Ucapan Allahu Akbar niki kudu iso didunungake ana ing sak jabane awak. Syarat rukune salat iku mau kudu iso diaplikasikan, diekspresikan, ditajalikan ketika kula njenengan medal saking salat. Mula istilahi gunane apa kula njenengan meneng ketika kula njenengan fi salatihim. Ning ketika kulon jenengan keluar dari tempat sholat, kulon jenengan tidak bisa diam. Gunane apa kulon jenengan assalamualaikum? Sing disalami ku sapa? Ketika kulon jenengan fi sholatihim bilang assalamualaikum, mula ketika keluar dari tempat sholat, bukti no salammu iku mau terhadap jagat gumelar. Mula dawuhipun ayat sing nomor kalih, fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Delok niku lho ana wong sing ora iso mangan, ora duwe pak, ora duwe mak. Pendidikane kacur, ora iso mondok, ora iso sekolah. Umur gek 5 taun, 6 taun wis kerja golek duit. Buktekno salammu iku mau ning gone bocah-bocah sing mbutuhake wong tuwa. Niki lho sing dimaksud fi kalian aniku. Fadzalika alladzi yad'ul yatim
wala yahudu ala tu'amil miskin. Bukti no salamu tonggo teparumu kaya ono sing raiso mangan pora, ono sing raiso jajan pora. Selamat noiku, sejahtera noiku. Mula kenapa orang yang khusyuk di dalam sholat itu belum dikatakan bejo ketika membahas tentang makom sholat yang nomor dua yaitu an mergo Allah setelah memproklamirkan dirinya menjadi nama Allah, dia itu bertajalli wujud menjadi alam. Mula tajalli no bukti no olehmu mi'raj ketemu karo Tuhanmu ningguni jagat gumelar. Engko nek awakmu wis bertajalli ngejowantah delok eng kae wong sing wis tak tulung, ya Allah senenge, ya Allah iso guyang-guyu. Iki sing diarani assalamualaikum. Gunane apa? Kula jenengan assalamualaikum ning nak tangga teparo kula jenengan isih gresah gresula mergo tingkah kula lan panjenengan niku dereng saged nyelametake. Niki sing dereng dipahami dereng halayak umum kanggone wong sing ngaku Islam, wong sing ngaku salat ning sejatine dhek dereng sunnah.